Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihil kiramil bararah. Wattabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wonten pangarsanipun Bapak Kiai Ismail, Bapak Kiai Fatoni, Gus Adi, lan sedaya para ulama, kiai, ibu nyai, bapak ustaz, ibu ustazah, bapak imam masjid, bapak imam mushola, sedaya kaula hormati. Wonten pangarsanipun Bapak Kepala Desa saha sedaya stafipun ugi kaula hormati. Wonten pangarsanipun pengurus muslimat fatayat lan NU anak ranting Tegalsari ranting Kupen PAC Pring Surat ingkang sedaya ugi kaula hormati. Panjenengan sedaya hadirin hadirat saking arah pundi papan kemawon sedaya kaula mulyakaken. Ibu-ibu panjenengan sedaya mugi dipun rahmati dening Gusti Allah. Sepindah monggo sesarengan kaula dherekaken nginggahaken raos syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan masih bisa bermuajahah bil wujuh. Mulai dari bulan napa nika suro nggih kepanggih kula suro to, suro sapar mulut 3 kali berturut-turut, mugi-mugi mboten bosen nggih Bu. Masya Allah, ini masjidnya bagus sekali. Ada yang di belakang. Sehat Mbah? Masya Allah, luar biasa. Monggo sesarengan kita syukuri nikmat saking Allah menika biqauli tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Masya Allah, di bulan maulid ini semoga sholawat salam kita kepada Nabi Muhammad estu dipun tampi dening Gusti Allah dan swasilah kula panjenengan pikantuk syafaati Kanjeng Nabi. Hari ini kita panjenengan merah merekah abang putih wis kaya gendera gari dikerek kan. Nggih. Muga-muga sesuk mumbul dhuwur apane dhuwur derajate dunggahke derajate Gusti Allah. Mungkin ada yang bertanya-tanya, apa muslimate saiki seragame anyar ya? Abang putih ngoten nggih. Seragamnya tetap sama, tapi hari ini kita pakai merah putih. Panjenengan sedaya kula wau kok salah iki ora nganggo abang putih iki. Ya Allah, merah putih ini sebagai wujud syukur kita mengenang kemerdekaan sampun merdeka. Berarti dompetnya abang-abang. Alhamdulillah, Masya Allah, dompetnya abang-abang, hatinya yang putih bersih. Kinten-kinten abange enten pinten teng dompet niku. Nek dompete isine abang-abang berarti wau sing mengke sing napa wau sing mlebu teng ngene kerdos abang berarti. Mosok ning dompet abang kok tekan kerdos dadi malih klawu. Ya Allah ya Rabbi. Syukur tahadus bin nikmah, Masya Allah, alhamdulillah dene paringi merdeka, pengajian paringi adem ayem tentrem nenggone masjid api, nenggon ngisor teratak pikantuk MBG.
makan berkat gratis. Nggih napa nggih? Pikantuk ganjaran oleh sedulur seneng pikantuk bonus makan berkat luar biasa toh. Masya Allah, remen napa mboten? Iya, jajal Indonesia durung merdeka. Assalamualaikum dor dor dor. Wah, suara keduk cincing melayu kabeh. Nggih. Bersyukur Indonesia merdeka, kita cobi nek bayangke kaya teng Palestina. Nah, niku njuk marai awak dhewe dadi bersyukur kan ngono. Lah tapi paling remen tenggen dinten niki karena napa? Karena nopo sebagai bentuk mensyukuri nikmat Allah, pas banget sorfun ni'am li taatillah, mensyukuri nikmatnya Allah dengan digunakan untuk taat marang Gusti. Mensyukuri kemerdekaan mensyukuri karo ngaji bareng-bareng. Saya napa mboten? Bentuke syukur muga-muga mangke nikmate ditambah kathah kalih Gusti Allah. Para ibu-ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, kepanggih malih teng sasi Mulud. Wingi gek sapar ngajine bab napa to, Bu? Semudah itu kau melupakan perkataanku, Bu. Sing teng mriko ketutup pager, Masya Allah, ya ayu-ayune kaya ngono kok ya ketutup. Assalamualaikum, Bu. Kadek inceng-incengan, ketok kok Bu ngintip lewat niki. Ya Allah ya Rabbi, kula nek diinceng saking bolongan napa malih saking sedotan ketok ayu kula, Bu. Hari ini kita belajar sareng-sareng ngaos, sareng-sareng. Saya juga tidak merasa lebih pinter atau paling pinter. Kita belajar bersama-sama nyuwun ridane Gusti. Oke. Kula nek ngaturi perso dateng panjenengan itu bukan karena saya merasa paling pinter, naudzubillah. Tapi karena mungkin saya tahu lebih dulu sehingga saya beritahukan kepada panjenengan. Diberitahu. Nggih, memberikan berita itu dalam bahasa Indonesia memberitahu. Diberitahu, tulisannya diberitahu. Ya. Diberitahu. Diberitai juga sama aja memberikan berita. Tapi jenengan milih diberitahu napa diberitai? Podo-podo diberi berita loh, nggih. Masya Allah, diberitahu tentang apa? Ilmu agamane Gusti kanggo sangungi, muga-muga paringi saged tindak haji teng sesuk paringi husnul Masya Allah, luar biasa, tepuk tangan kagem kupen niku. Oh, kompake koyok ngene iki sesuk dhewe kompak bareng-bareng teng swargane Gusti Allah. Angkat ngaji bareng, celuk-celukan karo besti. Kagungan besti, Bu. Preso besti tambah. Gaul-gaul tenan. Sesuk tekan swarga goleki tingak-tinguk bestine kok ora ana ning endi iki. Ternyata bestinya ada di surga VIP. Mangkate ngaji bareng, ibadahe bareng, kancane ning VIP, meri napa mboten? Heleh, ahli swarga kok meri-merinan. Piye dereng nganti mlebu ning swarga kok wis meri iki, Masya Allah. Mulane kita ngaji ben duweni ati sing namung nyuwun balesan saking Gusti. Ana wong liya sing apik alhamdulillah. Ana sing ala ya teka ben tetep alhamdulillah. Ben lemah teles Gusti Allah sing lemah atos Gusti Allah sing nggih napa nggih. Oh nek dijotos karo Gusti Allah ndarani po. Masya Allah, muga-muga kula panjenengan sedaya dipun rahmati dening Gusti Allah. Hari ini kula kok sedikit informasi, Bu. Kula wau dalu bifete kula ada yang bobol. Tapi wujudnya bukan manusia.
Tikus, Bu. Wis mikire apa iki ngoten nggih. Dibobol tikus bifetnya tiba-tiba krutuk. Mambu peseng gitu. Tujokno setelah saya buka sing diuyuhi itu bekas-bekas baju bayi anake kula. Pas tak buka nggon bagian sing tak damel panggonan kitab, alhamdulillah paringi aman, ora dikrikiti tikus, masya Allah. Dari tikus itu kejadian lemari dibobol oleh tikus niku ternyata membawa hikmah njuk kula dadi kelingan kitab-kitab sing biyen zaman-zaman ngesai absahane kula ruwet Bu. Ngesai kitab niku tulisane ruwet. Dadi nek dibandingke ujian hidup niku kayane jek luwih ruwet tulisane kula niku. Masya Allah. Dadi tulisane kula niku cowek diwaca dhewek. Oh cowek ini diwaca dhewek nggih. Masya Allah. Terus kula dadi kemutan. Di situ ada kitab yang judulnya Ayyuhal Walad. Niku kitabnya Imam Ghazali. Ngaji kitab niku kersa Bu. Kersa nggih. Jadi kitab itu dibikin oleh Imam Ghazali khusus untuk santrinya yang khidmah derek teng daleme Imam Ghazali. Khidmah niku ngladeni kang dalem. Tidak disebutkan nama santrinya di situ, hanya dituliskan wahidan. Ono salah sijining santri sing nyantri dening Imam Ghazali tur khidmah ngladeni ulama niku bahasane memang laden tapi derajate dhuwur. Krana napa? Ngladeni ahli warise Kanjeng Nabi. Loh, sakniki ngeten. Kula panjenengan ngaji. Ngaji itu memang satu bentuk untuk mendapatkan ilmu niku ngaji. Tapi supaya nek ilmunya manfaat kita harus takzim. Supaya nek ilmune udah manfaat takzim sehingga awak dhewe iso ngamalke ilmune iku mau. Begitu udah manfaat pripun carane berkah bil khidmah. Dengan berkhidmah datang guru. Nek zaman biyen niku do mituhu kalih guru niku. Contone kaya sinten? Sunan Kalijaga, Mbah Kiai Hasyim Asy'ari, itu mituhune pol kalih guru. Mboten kaya awak dhewe sakniki, mulane walaupun sama-sama nuntut ilmu tidak bisa ilmune wong sakniki kok bandingke ulama biyen. Awak dhewe kok arep dijajarke Imam Ghazali, wah yo kebanting baina sama wa sumber minyak. Ya, mboten langit dan bumi saja tapi langit dan sumber minyak. Oh niku karena mituhu sama guru. Nah, suatu saat santri niku mbake pun ngaos niku suwe, awet saking enom nganti tekan sepuh yo karo ngladeni Imam Ghazali. Imam Ghazali itu sering disebut juga Imam Zainuddin. Tapi Zainuddin niku asmo nek bahasa kitabnya asmo lakop. Napa ya? Paraban. Paham mboten? Misal ana wong lemu njuk diparabi lek gembrot. Nggih. Enten melih kula to penasaran undangane gondrong. Sampean kok iso undangane gondrong wong rambutnya pendek? Sing gondrong lambene jare ngono Bu. Kriting gondrong kakehan ngomong tang. Naudzu. Nah niku asma lakop. Kenapa Zainuddin? Zainuddin itu asmane artinya itu adalah pepaese agama. Sing marai agama menjadi indah itu Zainuddin. Lah memang Imam Ghazali ini membuat agama menjadi semakin indah karena beliau adalah ahli ilmu. Makanya diparabi Imam Zainuddin. Asmanipun asline adalah Muhammad. Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Lah suatu saat santri niku wau terus mikir ngene. Ayo, aku iki wis suwe banget nderek guru,
wis ngaji berbagai kitab werna-werna nganti bahasane teng kitab niku wau santri niku wau wis entuk sing jenengane Daqaiqul Ulum. Napa niku lelembute ngilmu. Maksudnya ngilmu sing rumit sing lembut kaya ngopo wae nganti wis ngerti kabeh saking wis suwene nderek nyantri dateng Imam Ghazali. Terus kiambake juga sampai wis iso ngerti piye carane ben duweni ati jiwa yang utama. Karena nopo? Karena khidmah. Sing jenenge awak dhewe sinau niku Bu, tidak hanya melulu dari tulisan saja, tapi juga dari pengalaman. Mulane seono peribahasa pengalaman adalah guru yang terbaik. Nggih napa nggih? Nah, misalkan yo ngaji tapi yo nderek Imam Ghazali, dan karena nderek itu njuk ngerti oh sungkem sing apik niku tangane kalih dicucup, oh ternyata itu juga ilmu. Njuk dadi ngerti bangsa kaya ngono kuwi karena khidmah. Panjenengan nek badhe pirsa, ada kadang santri ngaji tenanan nun sewu tapi ilmunya gak pati manfaat berkah. Ada santri sing ngajine bolong-bolong mergo khidmah dateng guru, kadang ora sempet ngaji kek nderekke. Tapi karena khidmah niku ngajari ati ikhlas sehingga pikantuk ngelmu sing manfaat lan barokah. Memang yang namanya al ilmu, pengen punya ilmu bita'alum ngaji. Wal barokah, pengen ngelmune barokah bil khidmah. Niku ceritane ngoten. Lah terus santri wau mikir ngene, wis saiki nek wis ngene, aku kok pengen ngerti saka werna-werna ning ilmu sing tak pelajari kuwi, endi sing kira-kira manfaat kanggo aku, endi sing kira-kira ora manfaati. Terutama sing manfaati nggo uripku lan iso madangi kuburku. Bu, panjenengan besok nek pun tekan Titiwang Cine Kentong Dawa, sing dadi kancane awak dhewe teng kubur niku sinten? Sakniki bestine akeh. Sithik-sithik kumpul langsung rasan-rasan besti cocok banget. Kadang ora sah mang dadak mengo lambene nek wis mudeng soalnya wis besti. Mudeng ya. Tapi nek begitu kaya lagune Opik sing bila waktu telah terhenti, teman sejati hanyalah amal. Teman sejati nemeng amal. Ora kelakon mbok dhewe iki jan klop banget karo tanggane kaya tumbuh oleh begitu arep dikubur mesakake wong bestine aku tak melu nyemplung kelakon napa mboten? Kok tanggane bestine ha bojone niku lho dumeh setia bojone dikubur, kula tak nderek dikubur mawon. Enten mboten. Yang menemani ketika kita sudah dikubur hanyalah amal. Nggih napa nggih? Amal sing kados napa? Amal sing manfaat. Lah sing terus ngalir terus sing kados napa? Manfaat turba. Dadi amal jariyah. Dugi mriki kinten-kinten apakah mudeng atau mubeng? Mudeng nggih. Nah, dari arah itu terus wau murid Imam Ghazali niku terus nglayangi. Ya, dateng Imam Ghazali. Guru kula badhe nyuwun nasihat, nyuwun istifta, nyuwun doa, nyuwun nasihat, nyuwun donga dari segala masalah dalam hidup ini supaya mangkeh kula mangkeh saged damel bekal urip kula, dan dari nasihat panjenengan niku mangkeh ajeng tak dadekke pegangan hidup dan ajeng tak amalke seumur hidupku. Wah, saking himai santri wau. Nggih. Jadi pikiran-pikiran endi ngilmu sing manfaat kanggo aku ki, aku kudu kepiye, butuh nasihate guru. Niku wau nganti terngiang-ngiang terus tenggen santri wau. Bahasane teng kitab Ayyuhal Walad niku fastamarot hadhil fikratu. Terus iki pemikiran, maksudnya cara bahasa Indonesianya terngiang-ngiang, Bu.
Nggih, kados panjenengan zaman jatuh cinta. Terngiang-ngiang. Makanya lagune jarine pripun niku? Kemanapun ada bayanganmu, dimanapun ada bayanganmu, di setiap waktuku ada bayangmu, kekasihku. Luar biasa. Nek dangdutan ngono ya paseh kabeh ya. Jadi yang terngiang-ngiang kekasih yang dimaksud santri tadi adalah ilmu agamane Gusti. Oh, mboten kaya sakniki nangis terngiang-ngiang kekasih. Rindu to jarine. Terus dikandani koncone, ya wis nek rindu mbok njajal di WA. Ngono to. Ora dibales. Lah kenang ngopo? HP-ne disita keluargane. Ra entuk berhubungan denganku. Njuk lagune ning gone status aku mundur alon-alon ngono ya. Terus bar niku, lho sapa to sing ora setuju keluargane, bapakne po ibune sing ora setuju bojone. Jebul nangisi bojone umong. Yalah ono wong jaman saiki kaya ngono. Enten Bu. Rada-rada sulaya. Ya Allah ya Rabbi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika itu terus akhirnya Imam Ghazali nuruti santri niku wau. Terus akhirnya walaupun santri niku ngerasa ngeten, walaupun masalah-masalah dalam hidupku ini sudah bisa saya cari lewat kitab-kitab Imam Ghazali termasuk kitab Ihya Ulumuddin dan yang lain-lainnya. Tapi kitab Ihya lan liyan-liyane itu adalah nasihat secara umum. Kula kepengen diparingi nasihat sing khusus kanggo pribadine kula. Ngeten santri niku wau. Dan dituruti oleh Imam Ghazali, ditulislah nasihat-nasihat wau dalam bentuk kitab Ayyuhal Walad. Hari ini kula panjenengan ngaji Ayyuhal Walad muga-muga dianggap termasuk dadi santrine Imam Ghazali. Masya Allah. Apa nasihatnya? Di antara nasihatnya wonten pirang-pirang. Terus Imam Ghazali ngendika ngeten. Kanjeng Nabi iku nate ngendika ngene. Alamatu iqradillahi ta'ala anil abdi istighaluhu bima la ya'nihi. Tetengere Gusti Allah mengo iqradillahi mengone Gusti Allah. Mengo niku maksudnya berpaling. Kados jenengan kok ketemu kepethuk tanggane sing ora disenengi njuk. Berpaling toh? Nggih napa nggih? Wong pethukan ditakoni kok ya, mending nek wong lanang gak pati sing wasis banget nek wong wedok nek kon. Ngono kuwi nek kon. Ya Allah kan menjap. Jegodal pendelak. Masya Allah. Kita kira dadi ayu po elik. Mulane aja do pendelak-pendelik ndak elik gitu. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Tetengere Gusti Allah berpaling mengoti orang gatekke karo kawulane anil abdi niku istighaluhu bima la ya'nihi, berarti kawulane iku mau bakal ketungkul nglakoni perkara sing ora manfaat. Ana menungso ketungkul nglakoni perkara sing ora manfaat niku berarti tandane ora digatekke karo Gusti. Napa contone? Mangsane ngaji malah dolan. Mangsane ngaji nyambut gawe. Lo nyambut gawe? Oh. Nggih. Ada apa namanya? Surat cinta. Nggih. Terus napa niku? Nyambut gawe itu juga berguna, bermanfaat. Tapi nek ora kudu pas ngaji, yo aja dilakoni pas ngaji. Karena nyambut gawe niku nggo sangu ngibadah. Mulane aja nganti mangsane ngibadah malah dienggo nyambut
Kecuali misal yo memang tidak bisa ditinggal, nek ditinggalke diseneni bose utawa nyambut gawe ning rumah sakit selak ning IGD selak ana wong lara wetenge tak tinggal ngaji sik. Ya selak guling to pasiene. Nggih, tapi kalau pekerjaan yang tidak harus dilakukan ketika enten contohnya lapanan seperti ini ya ditinggalkan supaya apa? Ada kebaikan yang kita lakukan dengan istiqomah. Oke, mendapatkan surat cinta Assalamualaikum WRWB. Ning nyuwun sholawat kagem nyuwun infak. Infake kagem panjenengan ngono. Mboten. Shallu ala Nabi Muhammad. Sholawatan bareng-bareng. Ajeng sholawat napa niki? Enten sing ajeng ngancani sholawat ing inggil? Teko mboten menyerah ngono. Wis merah putih semangat kok teko mboten. Sing semangat. Ayo monggo sinten sing ajeng derek teng mriki? Ayo Mbak. Rebana, ayo grup Rebana. Mriki. Napa Mas niku sing ganteng? Oh, nabuh mawon nggih. Monggo mriki. Monggo Bu. Yo. Ben lek mlaku kotake infak mumpung do sangune abang-abang kabeh mau jare. Monggo. Mboten mriki kok. Kula ndak mengo mundur terus tengeng iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Napa lagune? Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya habibi ya Muhammad ya habibi ya Rasulullah ya habibi ya Muhammad. Saged mboten? Cobi siji loro telu. Rindunya hatiku. Mandang padamu kasih. Hayo nek dangdutan ngono ho. Shallu ala Nabi Muhammad. Napa nggih? Zamane zaman akhir monggo ngakehno dzikir la illallah Muhammadur Rasulullah. Zamane zaman akhir monggo ngakehno dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ajada ma fi ilmina salatan karimatan bidawi mulkillahi salatan daimatan bidawi mulkillahi. Cukup ono luperono keluarga sehat kabeh, beras akeh duit akeh. Allahumma cukup ono luperono keluarga sehat kabeh, beras akeh duit akeh. Turun rapi nang rapi muga indole bunyai
وسلم على سيدنا محمد عدد ما بعلمك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما بعلمك في صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله Sallu ala Nabi Muhammad. Pun di kerduse wau. Bu, kula penasaran delok pun di abang kok ora, Bu? Kok iso ya duit ke luntur lho, Bu? Seko abang dadi kelawu. Mending nek biru, Bu, langsung kelawu nek sing ning gone kerdus iku, Bu. Duit niku pancen mboten setia, nggih napa nggih? Ning remen. Satu-satunya perkara yang tidak setia ning jenengan tetap jatuh cinta adalah kok mboten setia lah nggih. Kula nek misalkan arep lungan ngono, duwite tak jak mangkat bareng, lunga bareng kok ora gelem kok bali bareng, Bu. Nggih napa nggih? Jenengan ya ngoten. Ning remen. Iya Masya Allah. Pancen ya umume menungso niku seneng duit. Tapi aja lali duwite ya dienggo napa melih ting bulan Mulut Rabiul Awal, hari lahire Kanjeng tanggal pinten? 12 napa? Rabiul Awal dinten napa? Kurang luar biasa. Nek ting jaman biyen niku lagune ngeten iki. 12 Rabiul Awal, tahun gajah di kota Mekah, lahir putra Abdullah, ibunya Siti Aminah. Dunia terang benderang, Al-Amin telah datang. Oh zaman cilik iku lho, sakniki napa? Ku kenal Veronica kok ngono kae ya. Iya, ya gak apa-apa wong hiburan. Kula kadang nek karo tengok-tengok krungu tanggane nyetel Segara Angin ya seneng kok ngrungokke. Preso lagune Segara Angin. Oh, Negara Angin jebul Bu, ora gaul iki ya. Negara Angin jebul preso lagune Negara Angin. Pripun lagune, Mbak? Heeh. Ya lagune ana pokok men Negara Angin jajal di searching mengke teng HP nggih. Remen meresani HP mboten? TikTok? Facebook? Wah, gaul banget ya. Nek HP-nan, Facebookan ngono kuwi betah pirang menit? Wah, cara HP ke Quran wis khatam pirang-pirang juz. Nggih napa nggih? Lah iya Masya Allah. Tapi awak dhewe ya pokoke anak putune mulane do diajari sholawat, ajari ngilmu agama, mangkat TPQ gawe bekal ilmu agama. Nek ning donya kuwi ya butuh bekal ilmu. Ana sing pengin dadi dokter, ana sing pengin dadi pengusaha, ana sing pengin dadi penjahit, kabeh ana ilmune dhewe. Ana sing pengin dadi petani, kan ngono, enten ilmune dhewe-dhewe. Misal jenengan enten tiyang sok ndelok tutorial operasi nanggon YouTube. Moro-moro jenengan lara wetenge kene tak operasi aku tau ndelok nang YouTube. Kersa napa mboten? Mboten. Kranten napa? Wedi.
Nah, ilmu dunia, ilmu umum pun kalau hanya lihat di YouTube kita masih takut, berarti ilmu agama walaupun kita bisa lihat di YouTube ada pentingnya juga tetap mangkat. Heeh. Tapi lihat di YouTube itu bagus loh daripada ming dinggo ndelok joget-joget tok. Oh, dinggo ndelok YouTube, ndelok ngaji ra ketong karo ngantuk. Ngantuk ning lak entuk ilmu agamane Gusti. Lah iya masyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus jolali, oh gara-gara lihat YouTube, oh iya ya, eling kon sedekah. Apa meneh niki ning Rabiul Awal, Kanjeng Nabi ngendika man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, sapa sing gelem ngegungke dina lahirku besok bakal entuk syafaatku ning dina kiamat. Waman anfaqa dirhaman fi maulidi, sapa sing gelem infak ora ketung ming sak dirham sithik sak mampune. Ngegungke dina lahire Kanjeng Nabi, fakaan nama angfaqo jabala min dhahabin fisabilillahi ta'ala, diganjar kaya sedekah gunung saka emas. Emas sak gunung kanggo agamane Gusti. Nah, berarti sakniki nek misalkan arep sedekah diniati ngegungke dina lahire Kanjeng insya Allah diparingi berkah untuk syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Neruske ngaose wau teng kitab Ayyuhal Walad wau ngaose dugi napa cobi? Gara-gara rindunya hatiku dadi lali kabeh kok. Mbak Aisyah mana Mbak Aisyah ya? Mbak Aisyah. Oh, ini ding sudah. Ibu wau sing majeng mriki dapat hadiah. Hadiahnya seperti kerudungnya ibu. Waduh, karena kerudungnya warnanya merah, hadiahnya jadinya juga merah dong. Sami-sami. Alhamdulillah. Oh, ora ketung rindunya hatiku nggih Bu nggih. Dapat ngono ku jenenge jare ning dompet abang ya kudune metune. Ojo abang metune kelau. Shallu ala Nabi Muhammad. Mau ngajine tentang bahwa Imam Ghazali menasehati muridnya tentang hadis Nabi alamatu i'radillahi ta'ala anil abdi istighaluhu bima la ya'nihi. Tetengere awak dhewe niku ra digatekke karo Gusti Allah niku berarti ketungkul nglakoni perkara sing boten manfaat. Terus Kanjeng Nabi neruske hadise Kanjeng Nabi ngendika ngene, nek ana wong wis kentekan wektu ilang wektune kok kira-kira alane luweh akeh tinimbang apike kok nganti umur 40 tahun. Kanjeng Nabi ngendika fal yatajahaz ilanar, mongko beciko siap-siap mlebu neraka. Falyata jahaz ilanar, kon siap-siap mlebu neraka. Wis umur 40 kira-kira olone luwih apik timbang luwih akeh timbang apike. Kon siap-siap cawis-cawis mlebu Maksudnya begini. Oh, terus kinten-kinten niku berarti hadis wau untuk penyemangat kanggo awake dhewe ben supaya terus melakukan hal yang baik. Bu pun kadung 40 tahun, tapi jarene nek iman mlebu swarga. Nggih iman mlebu swarga, tapi matine iman kok nggawa maksiat, yo mlebu swarga tapi yo disiksa sik. Wong Gusti Allah niku Maha Adil. Kan ngoten. Lah terus pripun Bu pun kadung 40? Yo tapi ojo tobat saiki, tobat sesuk umat. Taubatan nasuha. Taubatnya kita, istighfarnya kita dengan ikhlas niku kaya sabun kanggo atine dhewe yang penuh dengan noda-noda dosa, disabuni ilang dosane resik sesuk mlebu swarga. Shallu ala Nabi Muhammad. Mulane nganti santri niku wau kelingan karo hadis Nabi ya. Kanjeng Nabi nate ngendika ngeten.
marai donga. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Niku doa diapalke. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Cobi sareng-sareng. Kompake ming nang Allahumma netok. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah nyuwun pangreksa dalem kula kelawan panjenengan min ilmin la yanfa saking ilmu sing boten man. Bola bali ngaji ning ilmune ora man. Naudzu. Bola bali ngilmu sing manfaat niku ngilmu sing diamalke. Cobi pindah melih. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Apal nggih? Oh iya, kaya nek ndong ngapalke lagu kae lho langsung terngiang-ngiang kan ngoten nggih. Allahumma a'udzubika min ilmin la yanfa. Niku deleng-eling terus karo santrine Imam Ghazali. Jo sampe duweni ilmu sing ora manfaat. Lah, terus Imam Ghazali maringi nasihat dening santrine semoga kita semua juga bisa ngelakoni nasihat itu sehingga kula panjenengan dianggap dadi santrine Imam Ghazali sesuk mlebu swargane Gusti Allah sareng-sareng Imam Ghazali. Imam Ghazali ngendika ngeten, an-nasihatu sahlatun. Sing jenenge ngekeki pitutur bagus niku gampang. Wa muskilu qabuluha, le angel niku sing nampa. Ngekei nasihat gampang, sing angel niku nampane nasihat. Nggih. Nampa tegese ditampa dengan ikhlas dilebokno ning ati terus dilakoni niku angel. Kenging napa? Krana bagine wong sing seneng nuruti hawa nafsu, ngendikane Imam Ghazali. Bagine wong sing seneng nuruti hawa nafsu, kabeh sing dimaksud larangan alias larangane Gusti Allah iku justru perkara sing disenengi ing jero atine. Mulane kadang ana wong dijak apik malah prengat besengat langge. Krana napa? Wong niku nek iman dikandani apa meneh karo ulama dadi tambah imane. Zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Diulangi ngelmu agamane Gusti Allah tambah imane tambah tawakal karo Gusti Allah. Tapi nek kanggo wong sing asline seneng nuruti hawa nafsu, sing jenenge nasihat niku rasane murratun pait. Dadine emoh ora doyan dijak bareng-bareng apik mangkat ngaji yo